tari yang diadakan setiap suro di Petilasan Sri Aji Jayabaya yang bertempat di Desa Pemenang, Kabupaten Kediri. Tari tersebut menggambarkan tentang upacara ritual arakan yang diperingati setiap satu suro yang diadakan oleh masyarakat Desa Pemenang. Tari tersebut sebagai simbol mengagungkan kemasyhuran Sri Aji Jayabaya dengan anugerah Jongko Jayabayana. Sangaji Jayabaya muksa ing Laladan Menang Kediri. Ing mriku wonten tetukulan wiwitan kang kaesti minangka tetenger muksaning Sangaji dadya jimat keramat kang winastan Kyai Bima.
Jayabaya. Besok yen to wis ana tanah Jawa kaungan sabukan wesi lan ana prau umat kowe ngawang-awang iku pinangka tetenger jaman wis tuwa.